Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai pengajiannya, saya mau mengingatkan tonton sampai habis agar tidak gagal paham atau salah mengartikan. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Ya rungono tenan iki sekali-kali ngaji ilmu matematika, ilmu waras no. Ya tak warai iki. Nak kowe di dhuwit 100, 100.000 ya aja 1 juta piro? 100.000. 100.000. 100.000 nak sing mbok bagi 5 ya dipro 5. Berarti piro? 20-an. 20-an. Nak sing bagi 4 ya selawenan. Ya karek kowe dadi wong Arab iku tak balan-balan. Wong Arab nak nggih matematika iku paling gampang. Gak usah poro gabeng. Kalau bolak-balik ngomong nak kue coro matematika saat ini nak darah ini kan 2,5 apa? 2,5. Nah, ini coro Gus Hafiz tak kontroli 2,5 ini 1 miliar tak geporo gabet. Wes ruwet keliru. Ini nak coro Arab orang ngonong itu nge suai rubuh usur apa? Rubuh usur. Dari 1 miliar usurnya biro 1 juta. Ben kulino ngayal regane apa nih apa samurai ya, ya misalnya ke dia dua sak melihat nih bro ngayal maksudnya ngayal. Nah aku kita tenan nih menawan nih kita pantas tenan maksudnya amin. Ya oke dua sak melihat nih kok mau dagangan apa samurai samurai aku nak coro aku nak gawe 2,5 nih sambil ya tak bingung gak pura gaben. Nah, cara Arab itu rubuul usur. Jadi ditaksir se sambil ya usur se bocok. Oh kakek anu samurai. Sambil ya tuh usure 1 juta rubu 25 juta. Berarti per sambil ya tuh zakat temu selawi uto. Yo nak duwe umure setahun kan gak ngeras setahun. Terus wajib zakat itu nak duwe nyata, nak ngayal gak? Ya. Jadi zakate yo ngayal. Kayak om larat-larat sing fakir lho ya, nak nang sugih medit, munggo aku sing sugih, kabeh wong tak kei. Iku zakat munggo ya, wong. Wong melarat, di tonggo sugih, medit. Iku nak ngomong mesti munggo aku. Tuh gale kasut tuh, munggo aku sing pidato gratisan. Munggo. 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 Dadi karek maksudnya ngene wong Arab ku nak ngitung sesuai kebutuhan. Nah, anake 8 ya dipro 8, nah, anake 5 ya dipro 5. Nah. Kalau zakat karena yang penerimanya itu 8 ya dipro 8. Nah, ning bab ghanimah, ning bab fa'i saiki bab fa'i sing ape dibagi ku 5. Berarti ya dipro 5. Pro limo berarti nak saat urung ono saya nak matematika kan santri pengapesan bu cerai rai lucu matematika rai soalnya babon rawar rawat rawat pikiran aku masna sulasa ruba masna sulasa aku matoba sing nyaman uang kabe bu ayo kurang nyaman dianggap aku musibah bu bocah mau cone kok jo masna nih dimulai matoba toba aku rasa sing rano ompreng terbang panggil temen karena toba aku rada akibat ompreng apa sini toba aku nyaman nyaman saja baik baik jadi kan aman nih ma yang perkara toba karena ompreng mau panggil teman mana nih bu? Rano piring, rano gelas, rano piring terbang, itu toba. Ya, jadi rumah nol. Jadi nak dibagi lima, berarti nak 100 dipro lima bironan. Rong puluh. Nah, ketika rong puluh wis dibagikan, apa? Nah, itu istilahnya istilah ono arbaatul ahmas. Enggak mergono istilah arbaatul ahmas. Papat songko pro limo berarti masih 80. Lah 80 saiki jenis arbaatul ahmas. Mergo sing satu takmis sudah diambil. Paham ya? Mergo kok ono istilah arbaatul ahmas. Kok nangkere sama anani ini. Papat songko pro limo. Pro limo kok jadi papat. Pucang. Miro. Utak kemiro. Rak gak diwarai. Pokoknya nak model ngaji ini kaya agak dipautno itu
padang ya. Ya dadi wong Arab nek nggih matematika sesuai penerima. Misalnya bab zakat kan penerimanya 8. Ya ditasmin. Kok nek penerimane 4 ditarben, apa meneh 10 ya ditaksir. Jadi golek obyeke sik apa? Nah, mulane matematika para gabe itu aslinya malah rodok buak-buak utek kanggo kowe barang buak-buak utek. Nek wong Arab gampang, Mas. Misale kowe panen telo sak karung. Anak 8 ya wis dipro 8. Nah anak 5 ya dipro 5. Wis dadi delok ora 5. Jadi kaya kowe misale di bojo 4, di rezeki 1 juta ya langsung dipro 4. Enggak tuku. Cek piro? Gak piro? 200 ekor. Lah nek rezekimu 100.000. Woi, wis dadi ompreng kabeh. Terbang. Oh, bang terbang selawe aku ngamrene. Selawe. Rungokno ya. Nah, ning bab fa iku ditakhmis, apa? Takhmis. Ditakhmis. Ujune wa lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul. Nah, karena Allah iku ora doyan dhuwit ora kaya kowe. Maka bagiannya Allah dikasihkan siapa? Bolak-balik sing menang ya fakir miskin. Jadi wong fakir miskin kunane ku nom bebani negara dan agama. Iku sekunane kuno. Wis iku sekunane kuno. Ana ghanimah sing dipikir pertama ya fakir miskin. Ana zakat ya fakir miskin. Ana BLT ya fakir. Lho ana presiden kuwi ngunjual fakir miskin. Kalau saya presiden yang saya sejahterakan ya fakir miskin. Ngaji ngene iki sing ngrameni ya fakir miskin. Mereka orang suka yang sibuk. Pokoknya seru, fakir miskin itu seru. Seru, mayoritas. Mayoritas. Lakonnya yang sedih. Semua yang rame ini Indonesia itu. Lu cara rano fakir miskin, perapatan sepi. Aman, sepi. Sepi. Uang ngurusi dunia ini dewi-dewi. Iya, masih kerja orang. Loh, ngeluang-ngeluai uang suge lah mas. Uang suge aja golek dunia. Fakir miskin tenang. Cangkruk. Oi, cangkruk. Kulo kan sering ketemu fakir miskin yang warung. Tak takoi. On uang suge numpak Alphard. Suge aku. Tapi kono aja golek duit kene. Jadi nak darah ni suge-suge, kono je golek, kenes buat duit. Ya. Ya maksudnya buat 5.000 ngopi. Aku ya mune, omong-omongmu sementing kira gugat pangeran. Lo kalau kan sayang ya pangeran, butuhnya pangeran radhi gugat. Nah dia ini syukur yang ngono sebuen sementing ragu gugat pangeran. Aman-aman saja. Lain kulo nulis parek banget be pangeran. Kau aku sementing pangeran selamat, gak penting dia ini ngomong piye gak penting. Tibang tak eling no hukum terus gugat pangeran. Saleh pangeran dadi aku fikir wah. Malah lara ben. Santai no pukrul-pukrulmu. Ono fikir tukang turu, ngger sibuk turu. Woi ku nak maki-maki bupati gubernur. Kok iso Gus ono gelem dadi gubernur dadi bupati. Lah piye? Iso-iso kerja mulai ra enak ngene Gus. Sak muni-muni. Sementara gue syukur ambe apa? Pangeran. Ya gubernur ya padha ngomong saya enggak mau jadi orang seperti itu, enggak jelas. Wis ah, sing penting syukur mek pangeran. Gubernur ya bangga sing tukar turu ya. Bangga. Padha senenge, sing penting pangeran aman apa? Pangeran aman. Soale aku manut madzhab Sayyidina Umar, pokoke ana model piye anger pangeran enggak disalahno iku. Aman. Kok misalnya kayak goblok, wis tak bela, wis goblok ku barokah, wis tak ngandel. Barokah kayak goblok ora dadi kharit. Nganti dadi kharit mergo pinter. Berarti goblok iku penahan sangka madzhab kharit. Wis. Ngono ae ben kowe syukur. Pokoke sing penting kowe ora nyalahno pangeran ku seneng, cara wali-wali seneng, penting gak nyalahno pangeran. Seneng wali-wali. Mbarno sak uli ngono. Mergo pangeran paling tersinggung nak disalah. Iku ketika Nabi nerangno kodok kodar malah wong musyrik muni lausa Allahu ma asyrakna. Gowo-gowo masih atuh ning bab musyrik. Iku Allah tersinggung. Ning Yasin diterangno ana wong medhit gowo-gowo pangeran. Kok apa ya tersinggung anut imu malau yasha Allahu atam. Ya gak ora rasane dadi wali. Mulane goblok mergo ora rasane dadi wali. Nah, pikirane wali iku sederhana, pokoke asal pangeran selamat. Soalnya pahpoh kaya apa, penting pengiran itu selamat.
Men kula riyen mulai cilik diajari bapak, ana wong marung bapak lek gawe. Wong kok kodange ngono. Aku sing gede urung marung kok ndekne wis marung terus dilegran. Dan bapak paling seneng Mas ya, ana wong marung dilegran. Ku suwun nang empal. Lah dhuwit utang kadake malah nanti. Dari bapak, wong kok mulyane ngono. Kene iki wis kiai sesuk mulang kadang rung tok sarapan, kono wis sarapan ra mikir agama, ra mikir negara. Lha yo gak mikir agama, gak mikir negara karek gosip pilpres, gak kodang tadi. Eh, sesuk kok penake ngono jare bapak. Nek jare bapak, lha ngono iku barno, sing penting ra protes pangeran. Mbar ora omong-omong. Wes omong-omong sing penting pangeran selamat. Aja muni la usahu ma'asyrob. Kowe ora rasane dadi wali. Saiki wong ora ngaji ilmu hakikat, dadi kabeh ku salah. Pengamat salah, marung salah, kuabes salah. Piye karep wis dah, penting pangeran selamat sak muni-muni mus. Jo sampe ana wong salah muni lausa Allah. Ana koruptor, ana wong zina, maling muni kabeh kersane. Aja sampe ana ngene. Misale kowe diutang di presonya harus nak pangeran ngersakno piro. Pangeran apa utang. Nyaur, utang nyaur ya. Saya suka pangeran. Ya dadi wong Arab nak gawe matematika iku didelok penerimane. Ya dadi barangmu sak karung. Cara wong Arab tak kok ile iku bagi piro anakku wolu ya tak bagi. Anakku papat ya tak bagi, papat. Nah. Neng tema fe memang dari awal kon tahmis semua. Nah, ketika ditahmis kalong sitok kan isi arbaatul akhmas. Papat songko pro pak pro limo kan saya ingat rek papat gombyok kan. Satu dijubuk rong pulau kan isi papat gombyok. Lha iku jenenge arbaatil akhmas. Berarti walong pulau kan berarti rong pulau, rong pulau, rong pulau, rong pulau. Berarti kan papat. Papat songko produk tahmis. Pro limo. Eh gak terang no paut ngene. Dong ge. Dibang ge khatam jalaran alhamdulillah berkhataman jalan. Haraman ra paham. Aduh, paut-pautan apa? Dia milih kilatan apa paut? Paut. Paut-paut lah yang penting paham. Gua nak nangis itu kono es. Enggak cilik apa? Enggak cilik. Jangan tapi jari caci lo kok seneng babon lah, gue marah-marah. Wes, neng ngaji paut tapi bareng neng jopo kok. Eh, wes, sanggupnya fatu balik guroba, jangan uang aneh wah. Lah neng bab ilmu gobloke paut, bareng warung kopi ya leng. Paut kok roh. Ya sok eling-eling ya. Dadi ana tahmis, langkok luwane dijupuk iku berarti karek arbatil akhmas. Lah terus wau kula baleni ala rasul. Mun niku sing masalah matematika selesai nggih, paute selesai nggih. Nah niki sing masalah hukum hakikat. Allah ketika gawe bumi, rungokno ya. Allah ketika gawe bumi. Wis kaya aja bayangno Allah keduren. Ya misale iki dadi bapak bayangno dadi wong tua atau dadi bos atau dadi ketua. Omah iku omongno ngene, iki omah cung tak waris kanggo ibadah, kanggo pondok. Saya tak baleni misale ke wong saleh, ke bayangno kowe wong saleh. Ora usah faktual bayangno kowe dadi cah saleh. Terus di omah ngomong ning anak-anakmu, supaya rumah ini saya peruntukkan tempat ibadah, tempat ngaji. Suatu saat anakmu mbuh putumu, iku menjadikan omah iki nyun sewu misale tempat judi atau tempat yang maksiat. Ya karena ini konsensus dan disaksikan orang banyak, maka penjudi ini disebut maliku hadida, pemilik ini rumah. Tak bagaimana? Karena konsensus dan faktual dan wong seraroh, wong darani penjudi ini memang pemilik karena waris. Nah, suatu saat nyuwun sewu ada kemenangan sing soleh, zuriya yang soleh ini menang lagi. Nah, kemudian menang lagi. Iki nak wong istilahno ora kok pemenang pemula, apa? Saiki wis balik, apa? Paham ya? Nah, ketika orang Yahudi duwe Khaibar, duwe Quraidho, itu disebut pemilik surotan, apa? Pemilik surotan. Dong, nggih. Pemilik hanya dohir.
ketika Nabi menang dan dikembalikan ke Nabi. Lah iku berarti dibalekno neh. Lahne tak balekno Allah balekno. Wong Nabi menangi lagi ra tau diasal usul dunya ngono kok wong istilahno balekno. Dong iki yo. Lah iki gak paut iki apa? Wis dibalekno neh apa? Paham ya? Wis dibalekno neh. Mergo memang dari awal Nabi ku pemilik hakikatan. Nabi lho ora kowe. Mergo Nabi sing kena khitab laula ka laula kama khalaqtul akhlaq. Dong ya. Ya taswire koyo ngono iki. Misale koyo wong saleh di omah kan bayanganem sing manggon iku ya sing ngaji, sing istighosan, sing apa lah sing ya sing maca hisab saifi pokoke sing cah apik-apik apa. Suatu saat sebagian duria iki penjudi terus menang. Ya iso ngrubah sertifikat, ya komunitase wis macam-macam. Ya cara dohir kan pemilik. Ya cara dohir. Suatu saat yang soleh ini kuasone. Cara orang Jawa kan wis balik. Ya setelah anak iki ae nyun sewu. Tengah fasek terus balik nih halim kan wong darani wis balik. Wis balik. Kau ingin iki lho, kowe kan wis kedunyan. Terus balik ngaji, wis sadar wis. Wis apa? Sadar. Eh jenenge wis parah wis balik. Hafid wis lali mas, mergo kedunyan bareng nglanyano neh wis bali. Mergo Qurane tau keluyuran ning ndi. Ora Hafid tau dak semana ra klub, ora ora klub. Walaku wis mati. Wis suwi ra deres. Wis maca las penting deres. Lah kok maca, Gus? Dosane ngapal ku lali, maca-maca susu agak dosa. Isin lho Gus, biasa bingung kok bin nador. Wis isin lah maca ana-ana. Mending ilangi dosa. Ya dari kaya ini bapak itu sebalik huh? Sangka ilmu hilang, saya ini wis balik. Tapi butuh pelatih ini jadi ini butuh. Ya malah tak balik ini Rasul itu dari awal mang al-Malik. Makanya ketika malu Bani Nadir, Bani Quraidah dikembalikan ke Rasul, orang istilahnya wis balik. Dong ya? Pinter tau ngaji kok? Gampang, wis gampang. Kayaknya sing mikir. Lah aku mulai ge bau mikir. Maca tafsir beberapa tafsir mikir, carane nerang niku piye? Ora kok carane paham, nek carane paham aku wis paham. Paham. Carane nerang niku. Lumah ya, nek tak kibur tapi kok. Tapi kok ora ngregani wong. Tapi kapan-kapan nganggo bur. Nulis A pirang-pirang A B. Keren toh? Nah, ya keren. Ya jadi nabi lah, tapi ya nabi ya tetap nabi. Ketika untuk jatah pada akhirnya dinggo wong akeh. Aku sih Nabi intakola ilah rofiqil ala ya tinggu wong agen masyur ini gini fege-fege kan jatai Nabi akhirnya dikanggu masoliful muslimin mau teo pawai afa akang maringakan ulang sopa Allah Allah maringakan ulang mang dari awal Nabi sing berhak sopa Allah wa ala rasulimin ahlil kura kasofro kaya dini barang sing kuning misalnya emas wawa dihil kura lan wadil kura wayambak ini ku nama-nama daerah sing dikuasai Nabi falillah mongko iku hakikate kagungane Allah ya kan jelas ini kembali kan memang dari awal sesuatu kan milik Allah masuk Allah pemilik pertama sausnya menang kan apa masuk pemilik ulang kan buatan memang dari awal itu milik Allah cuma ono surah tamaluk sing saiki dikuasai wong Yahudi. Nah, ketika kembali ke Allah Rasul ya Allah selano kembali. Afa'an apa? Afa'an. Gak kena gak gue pidato wis ketok pinter aku. Wah, masyaallah mubalek kok pintere ngono. Ya delok ana kulane ning ndi. Dagangan ke pusat di ecer. Retail apa? Retail ngurusi duit-duit cilik ha. Nak pedagang pusat mbek pangeran dah langsung. Tanpa batas apa? Grosir. Gak iso umpaling nadini ulama gak iso tetep. Maksudnya nak rezeki tetep bangkune malaikat salah alamat terus. Rital. Wis renes ya. Wis syukur. Wis syukur wis rital. Turah-turah. Wis turah-turah ya. Sing repot nak de kiai induk rezekine kalah mbek rital iku. Ora nyoro. Sini-sini wong cukuman ngono.
maksudnya nak induk yo kudu induk tenan sak rezekine Mas. Kok ngono yo nyoron. Terus buta setoran. Iya, malah ribet kan? Ribet. Ini video kan boleh tau beda rek. Enggak boleh dia. Enggak boleh. Walillahi mongka gengane apa yak muru merintahna sapa fing dalem bima klan apa ya sak kang ngersakno apa walir rasul lan kedhi rasul. Kaya fatwa kula ning bab niki kula ngistilah fatwa karena mengikat ya saulang lagi napa mengikat. Dadi kowe nak dadi wong sing seneng pangeran tenan asal pangeran selamat iku wis ta. Piye-piye sing petu kita selamat tau pangeran. Li'ilahi kalimatil ulya. Pangeran kudu mulya wis. Nek ana wong melarat, ngopine utang terus nyingkrang, wis aja kon tahajud, aja kon duha. Wis ben salat fardhu tok. Engko timbang duha terus nyalahno pangeran. Pangeran tahajud rai-rai gak mustajab wis ben sementing nek niku ora. Ora nyalahno pangeran. Dibang bu ijazah itu, kah terus gak mandi? Iya mendoan, awak ngapain istilah gak ono? Tiap ngos tak ada uangnya ngelihat di keramik jere, waduh mati ana uang kan? Bebe, bebe, lebih usah orang usah, terus ben solat berdua, wes sementing dia lali melarat, dia lali masanya pahpoh, wes sementing gak nyalah no pangeran, wes, wes wes, apa agar gak nyalah no pangeran? Mengenai kulon sewenang baik kitab kau Idul Ahkam karangan Isa Isyudin bin Salam. Dek ni udah riwayat sangka Sayyidina Umar. Aku jadi Amirul Mukminin untuk tugas jadiku an asrifa an hudua ben wong rapat dibakas pangeran. Maksudnya mau pangeran dibakas posisi disudut kan? Kau zaman Nabi wong kafir bareng ngaji masih hatuah malam ini lausa Allahu ma asrokna. Sing yasin adut imu malau yasa Allahu. Atama aku yang muni masih hatuah. Cukuman diutang di kersane Allah terus gak ora. Hukume pangeran jojo geman. Allah slametno wis. Dadi nek kowe diutang ya muji pangeran wa syariate apik tenan, utang ya kon nyao. Apik tenan syariate Allah, bojo ya kon nafa. Kok ya aja kok malah piye dik aku marat ya kersane. Eh. Ya tenan kersane. Oke diwantem opek kersane Allah. Soalnya pangeran itu selamat, no. Nama pangeran itu selamat, no. Ben kepenak kabeh. Kok kita di trauma, wong kafir muni lausa Allahu mas. Itu kan diulang berapa kali mas? Bagian redaksi ma'abadna min dunihi min syai. Artinya ada beberapa kali Allah mencontohkan orang kafir berlindung neng masih atuwa. Mana gitu aja sok-sokan tauhid terus sidik-sidik kersane Allah. Orang tahu ngaji khatam kecangkeman. Isnadul masih ayo rafi'lul muslimin afaqat tapi yo fi'lul kafirin niku termasuk sing muni lausa Allahu masruf ngaji ra khatam kecangkeman kok biasa wae kados kula nus biasa kula ajar wong akeh kiye kondang wis biasa yo ora ribet liper ribet wae tenang sing penting hamba Allah wis mesti sing mesti permanen kan hubungan mbek Allah. Men bawa kan nak milih sapa tanggung jawab ning apa ora penting tanggung jawab ning publik ora penting kan nak milih aku wani gak tanggung jawab ning ngersane Allah. Ngono tak kok kena milih apa entuk e Gusti wae perkara. Ora penting hukum makhluk penting hukume Allah iku piye. Sing jelas Allah wajibno wong damai wasulhu khairun jelas. Allah wajibno wong gak geger. Ora geger kirimmu ngene kok ape. Pabrik do buka kirimu ngene malah kerusuhan tambah. Tambah perkirian masif kok. Ya tapi ya karena wedi Allah coba di sapa-sapa pengiran dawuh wasulhu khair. Wis wae damai iku baik. Oh, tadi mulane Pak Rasul Mbak Lani yang memang Rasul pemilik awal atau pemilik sejati. Nak teng istilah tafsir sawi ya. Ya tak wacana kowe maca ya mikir malah golek terkip barang malah. Nah istilah tafsir sawi ya persis keterangan kula cuma niki bahasa Arab ngono. Mergo donya iku bal ya liman atau Allah taala. Wa taala dzuhum biha inama huwa muksuratu ta'din minhum. Jadi kalau ada tamal lukul fujar atau tamal lukul kufar hanya surah sing ngene kamera oke ora usah tak terangno detik. Iku ora tamal secara apa? Surah. Ya mau lah misalnya kue kiai terus di pondok suatu saat pondokmu terus digerdu putumu itu cicit cicit nganggu gerdu suatu saat ono baliknya dari pondok wong Jawa muni wis balik. Nah tapi kan pas dari gerdu wong darani ono surah tu tamalung bebe putune gitu.
Ketika dijupuk ya ora oleh pileh wekku kok mbok jupuk. Karepe ya ora oleh ngono surat tamal. Tapi tamal iki jenis muk suratan apa? Nah, kok sing balik sesuai fungsi awal baru hakikatan. Meskipun Allah ya diadat tamaluk suratan kon ngregani. Napa kon? Kon ngregani. Ya kan nyatane ana proses normal kan? Andekan orang Yahudi tidak mendzalimi orang Islam, ya wong Islam ya ora oleh nyerang wong Yahudi. Ya kabeh ya padha masih non ya tetep ana tamaluk lewat jual beli, tetep lewat normal. Ya lah Mas, misalnya dhisik Belanda gak nyerang Indonesia, tenge karek tak balik non. Sing mari terus diwek Indonesia kan digo nyerang ngono. Wong Indonesia wong Belanda wisata rene go teng api-apian. Cara lali ya dibalekno lho Mas ora. Api-apian. Lah brupo rene ning digo nyerang. Nyerang ya wis. Ya sipek iku. Terus digo konvoi iku. Ya kira-kira ngono gambar. Nerangno kowe angel temen. Rebo ngarep tak ibur. Yo wes tresno bojomu kan wekmu iku surata hakikatan. Nak mbok rumat bahagia iku hakikatan. Tapi walimu lho wali, mertuamu lho mertuamu. Ngekekno kowe iku kan bayangane bahagia. Nah, ketika ra bahagia fase radun nikah ya wis balekno nek. Ya wis. Mergo pas kowe nikah iku milik mok suratan. Dong ya. Akhirnya terus anak balik nih wong tuane, wes balik asal usule bahagia meneh. Boyone wes ilang. Dong ya. Wes kira-kira ono surau era surau ngono. Lah iki bojomu wes do hakikatan ta cek suratan. Ayo jawab, melok kowe lho suratan ta hakikatan? Dari amak ra suratan cek sorot. Dong. Padha mi nak melok mertua padha, melok mertua nak terus sesuai ekspektasi Mas. Kowe mantu melok mertua sesuai ekspektasi. Dadi khotib mubalek pidatone laris. Iku mertua le ngizini iku tenan. Tenek skere wayo. Balekno to. Dong ya. Dong. Nanti sing melok-melok mertua ngono ha. Nah. Nah, kalau ini kan isik laris. Iku oleh isik, oleh ngrestui tenanan. Monggo, Gus. Monggo, damel mawon. Bareng wis kere pola. Balik asa. Wis nduk kowe dhisik anakku ya balik meneh, wong melok bojomu ya buaya ngono. Eh, kok gambarane efek iku lho iku. Paham ya? Lah bumi ya padha, bumi ya jerat-jerit perkara ora digo sujud. Bareng balik ning Nabi seneng, sesuai fungsi awal. Annal ardo yarithuha ibadiy sholihun. Penak to? Nek guru paut penak kabeh kowe. Guru paut. Tenang to ning. Dadi ora ketemu pikiran, ngomong ulah ngopo? Duka Gusti terus. Nggih rame-rame. Sementing teng donya bakasane ku jenengan mek Qur'ane jenengan timbang bakas ora jelas. Ning TV pengaman untuk duit lagi untuk apa mbok rewangi. Kadang-kadang yo lucu ngaji-ngaji. Melok ngamati Pilpres. Pengamat sumbut mlebu TV gaya lah kowe. Wah ngaji ngopi bare kowe. Terus coba bakas liyane bakasane pangeran keren kan? Keren. Top lah pokoknya. Serap paham-paham lah. Orang ana sing gawok kira paham, de biasa. Lah apa maksud paham biasa. Biasa ora tenang. Cara bapak anak nang melarat ijazah njuk sugih jare Pak. Lah jinan kok kesusu sugih pun kulino. Lah bareng sugih melaratnya jare bapak. Lho nak ra kulino ya ngene iki. Eling ya Mas. Ana melarat. Yo eling ya bapak. Ana melarat di ijazah kuwi wis kulino melarat kok njuk sugih bareng. Mpun ayo pokoke sukani di ijazah sugih tenan geng sedilo melaratne. Lho yo nak ra kulino ya ngene. Kaya kiai, kiai rapati bakat kiai kan akhirnya balik nih. Ya ora kulino ya sono iku. Buta kulino. Aduh aduh. Eh karek kulinan. Ya ora usah kesusu suke, ya wis kulino. Wis kulino suke apa kulino larat? Wis bosen.
Nah bosan ya leren. Falilahi mongko iku kagungane Allah ya muru fihi bima yasha walir rasul walidil kurbalan sing dene unsur korobah ning bab niki sahibil kurba teng bab niki maknane korobatin nabi tegese kerabate kanjeng nabi. Jadi dil kurba ning bab fa niku korobatun nabi, tapi ada bab-bab tertentu kados wal jari dil kurba niku maknane misalnya kan tiap ayat ada istilah yang ditafsirkan sesuai konteks ning bab niki maknane kurbae korobatin nabi tegese kerabatin nabi sallallahu alaihi wasallam min bani Hasyim wa banil Muththalib. Wal yatama lan bab yatama. Kan wonten kurba sing ning apa Mas wasahibi bil jambi. Terus apa dil kurba wal yatama misale kan bedone. Maknane yatama teng mriki diarteni atfalal muslimin. Lir rasul walidil kurba maknane atfalil muslimin. Piro-piro cah Islam sing ijek cilik, sing wis tuwa-tuwa ini mbarno napa? Ya kira-kira ngene iki apa mbarno? Mergo wis ora atfal apa? Alladzina rupane wong akeh halakat kang wis mati sapa abna. Nek sekedar mati kan kowe wis ora di babak to. Tapi atfalem lho wis. Wis asyah. Wahum te kabeh fuqara ukire kabeh wal masakin. Serah to masakin sapa? Tapi hajat sing di kebutuhan minang mesti wae. Nek ngene iki buta terus. Lan udarane iki kabeh ukire, kakean kebutuhan. Wis ngerti nak kire kok kakean. Nek kire meneng to, ora usah kakean. Napa kire to? Mesti Innova apik kepen Alphard malah kire to. Wis di Innova yo wis. Malah kepen Alphard ya tambah kire to. Mergo kakean kepen kepinginan. Kepinginan ngiyai ning Bojonegoro wis penak omah ning Batam. Malah kakean kepinginan. Ya, mungkin dhuwit tambah tapi tambah kere to. Tambah kan. Kan tambah ngerti ya, nek bojone kalayu wis ning njaba kan tambah roh den. Akhire tambah nyesal kan. Lha opo ngurmat wong ngene iku. Lha perkara to. Wa dawalan tekse donya sing diabadekno, sing diputerno benal akhnia imingkum. Jadi kepinginnya Allah itu dunia kadang-kadang dikuasai fakir miskin bolak-balik kok neng wong sugih. Kepinginnya Allah. Tapi faktane kowe iku ya sing ngene iki. Nyatane ya wong larat ya ora kalah bahagia. Mulane nek dadi wong fakir aja kepengin sugih. Kepengin bahagia blok goblok tak kandhane iki. Nak babi kau ngamuk tenan. Lah wong fakir kok pengen di Alphard di desa miliar malah lara. Ya wis ngopi nyingkrang terus utang lah seneng wis. Mergo wong sugih nganti sugih kepengin seneng kowe fakir ya iso. Seneng. Wong sugih di desa miliar senenge mergo nyata kowe ngayal ya wis. Seneng wis. Kok kepengin duwe goblok ya ora ngara kesampaian. Cocok gak ijazah iki yo. Yo. Pokoke hasilnya kan padha kan? Wong sugih. Kadanamu kok angel. Wong sugih marung ning lobi hotel, seneng kan? Wong melarat ning ngisor wit asem. Seneng. Seneng. Padha senenge cara ditaker iku padha. Guyune bantere yo padha. Lah klirune wong melarat kok kepengin sugih iku perkara. Ya koyo ngaji ngene, koyo ngaji kan seneng kan rapah mlan. Lah kok kepen koyo aku loro mas. Ngapalo alfiyah meneh, iklal ngaparo sorop. Langelan pon. Ngapalo ora hebat. Lah padha seneng ya kan, ngene kan enak padha. Kiai ini seneng mergo mulang umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho aku seneng Mas, tak delok tetep iki umat Kanjeng. Kowe ya seneng tengok-tengok karek mak wis penak. Wis gak mikir tertib, gak mikir makna wis penak wae anut terus. Meroi mateng, engko mulai didol sithik-sithik. Kepayon apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah kok kok toha barang oleh syukur nek ngamek. Ayo ngaji, entuk akeh mulai apa di retail apa? Retail. Lah sing ora paham disimpen, sing paham didol. Penak apa? Enak. Kiyaine yo kiyai ikhlas, aman apa? Aman. Lah pangeran yo ora trimo nek kiyaine kalah sugih mek retail-retail. Ya lucu to nek kalah sugih mek retail-retail kan yo. Eceran. Eceran yo lucu to. Adare sake maksudnya sake sing ngedol Mas. Nah indukane melarat kan sake sing ngedol kepikiran ngekei saham barang. Lanjut Pak. Soale pangeran wis
penan. Aku kadang-kadang yo iri. Iri tenan Mas. Kula nak kula jek tuwa ya tambah umur. Semeneng ngombe madhabe bapak ben. Aku saiki to. Dia tak anggap buyan Mas. Dise aku tak anggap buyan, tapi barang saiki roh urip yo. Ya jajal, misalnya Indonesia banyak presiden yang kepengen anaknya presiden atau pejabat yang kepengen anaknya kiai kepengen anaknya kiai, wong sugih kepengen anaknya sugih. Dan rata-rata ya ada masalah. Wong melarat utang ya ono masalah, bedane opo jajal? Podho-podho urip iku seraine sing gak masalah. Podho kabeh. Ya ayo ge misal bojo sitok ora rasane wong sitok. Tapi bojo papat kena umpreng papat. Podho kabeh, jane podho wae kabeh. Wong sitok wae. Kena umpreng wong sitok. Podho kabeh. Seneng ya podho, misalnya ke presiden ya seneng dilayani, menteri seneng guaya. Mau sing mahrum yo sumpun. Iku dilayani podho. Kopi yo digawe. Lho ini ambil jigrang ya? Ambil jigrang ya? Duit 5,000 so jigrang top loh Mas. Rokok, saler Mas. Tapi yang ngongkon apa? Yang kesampaian, ngongkon itu ya? Bedanya apa Mbak Menteri? Utang dilayani Mas. Utang dilayani? Akhirnya urip kepenak, penak sementara ngambil pangeran itu sepenak kabeh cara Qur'an itu pokoknya kulillah apa? Sumadarum fi khodihim yal abu ini kabeh itu kersane Allah mulai kulon mulang mesti ikhlas ya orang orang ikhlas itu rugi, udahnya wak pangeran ben di ono sing roha aku, ono orang serap penting kabeh yang penting Allah sakai aku di umat ra jelas-jelas itu terus di rumah be Allah wis gak penting kiai kok mikir hitung-hitungan ngene ya gak pati roh tauhid gitu. Sekiai, sekiai, tegak lurus sampai pangeran apa tegak lurus sampai pangeran sama dan aku sering gak ada buju kula, aku mati urip serata pikir zaman urip ora roh karepe aku ya rapin dati kaya, ujub dati kaya aku ya rapin di murid ngini kaya, ujub dua sekarang kabe kersane ya urip ujub-ujub gak mati ujub kaya santai wae buen, pokoknya kulillah gumadar hum fi khawdihim ya laku kabe aku karek Allah tenang. Nah, cuma terus ana syariat, Allah aja sampai dadi tersangka. Lah ana wong awam utange akeh bulet kok iso guyu iku sedukung. Masyaallah. Anggap bae iku rido mbek kodok kodar. Wis makome dhuwur ngono. Maksudte ya wis lah dhuwur campur goblok kelas mesti iku apa ora tersangka wong? Tersangka. Iku guyu larang lho, guyu larang. Utang akeh wong ra percaya kok ijek. Ngorok Mas turune sik ngorok. Pejabat ora mesti iso turu ngorok, nek tenang turu nganti. Deleng-eleng. Supaya sementing kabeh seneng pangeran. Supaya habibni ila ibadi. Jadi Nabi Dawud kena khitab habibni ila ibadi. Aku iku seneng no lewat Dawud. Kau iku dadi nabi ku wong ben kabeh seneng aku. Nabi Dawud ya padha dene saya takok. Wake Pak Habib buka ilaihim. Kula seneng no jenengan seputi ngedole niku seputi. Ngedol jenengan dadi ora kampanye ora presiden tok. Waliu yang ngampanyakno pangeran, waliu yo. Wake fa uhabbi buka ilaihim. Terus jawab pangeran yo lucu. Uskurni bil hasamil jam. Pokoke sebut aku dadi pangeran apian. Pokoke pungso apian kowe ngopi wis. Pokoke sing apian aja elingno nek aku gawe musibah, gawe masalah kowe eling-elingno sing aku iku apian. Jadi misalnya kok kowe ngajine seling ngaji tok, aja nuntut paham kok malah tersiksa. Wis kok ngono tok. Di bojo yo tok, bojo tok ora usah muni sing nurut, sing taat. Aja, aja, aja keruweten. Dong ya. Pokoknya senyena enak apa ya bang? Kayak aku mulang ya semulang tok. Ojo bayang no terus roh aku loro loro loro. Mau yang kerja ngono ngono aku loro. Kau yang ngono anak roh MC Ayu, pokoknya roh guyu tok kayak cukup. Ojo bayang no gelem loro. Cuman kecewa bang. Is pokoknya sing tidak sudah. Tidak tidak. Terus jawab pangeran uzkurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yadhkurunani illal jamil. Terus terangno aku iku pangeran apian, tukang ngekeki fasilitas ngono tok. Ya ora usah crito liyane. Rokok. Crito pangeran, apa ku ngisap sik miskola der.
Wah, ya lara wong awam mbok terang. Iku calon wali, sing keterangan ngono niku sing daftar apa? Wali. Wali iku pancen diterangno mis sekolah daroh nok hisab iku sing daftar. Wali. Wong awam iso ora ngopi papo bariku mules. Salat zuhur wis meneng madhep ngulon wis. Ora usah terangno duha, mari dhuwit, nduk tahajud mari ati alus, ora usah malah ruwet. Bener wong desa sing sowan nabi. Napa? Kula nak ampun Islam mbok kon napa? Salat lima waktu. Aja ana liyane lho. Ora, ora. Bareng nganti bar. Tenan lho iku tok. Wis ta wong awam iku hadise hadis iku ora usah. Ora usah mbok terangno sunat iku jabron linak li qolalil fardhi. Iku sing daftar wali ngono niku ora usah. Wala azitu ala dalik wala angkus. Kanjeng Nabi lho ora trimo kiai dinyang. Nabi lho. Kowe trimo kiai ngene wiridan. Ah kiai ora karuan. Nabi dinyang mung desa ya. Pas wis islame pas apa? Ya wae pangeran selamat to wae kula suwun pangeran iku. Selamat to sehingga kabeh bakas pangeran iku bil hasanil jamil. Jadi pangeran sapa alladzi at'amahu min ju wa aman. Pangeran iku sing mari kira lesu, lah mari kowe tersiksa kire opo ndek alpat. Kire opo ndek penderek, ndek mobil asih ora usah ngono kire iku alladzi at'amahu min ju. Kenapa kowe kok ayam bar mangan? Gak kelaparan apa? Wes. Wa amanu min khauf urip penak ora di penjara ora wedi sapa-sapa pertelan ya aman turu temangsang ya aman. Lah wong melarat tu penak turu ning dam lho aman nek. Sing minat iku sapa? Lah pangeran nyifati dzati alladzi atamahu min ju wa amanahu min khauf. Wong aku sing kecelok ki gedhe pikiranku yo nek padha bojoku padha anak-anakku wis penting iso makan kok repot urip. Ono derajat bareng ruwet, bakas derajat bareng ruwet. Penting urip iso mangan, iso turu temasan. Eh cacak teh. Oke, iso mangan turu temasan iso ape aku. Penak to? Penak. Wa ma tawaboe atakang paring hukum ing sira kabeh sapa atakang paring utawa kang nekakno atawa ingkang paring hukum ing sira kabeh sapa ar-rasul minal fa'i sanging fa wa khairi maknane ping kalih iki ata itu bisa apa saja yang didatangkan rasul kayak sunah-sunah rasul umume kiai ya atae digo dalil apa-apa sing dibawa rasul tapi sebenarnya makna itu gak pati pas nak ndelok asal-usule sebenarnya ndak makna asalnya itu apa yang diberikan kamu oleh Rasul, yaitu keputusan Nabi kamu hanya dapat Arba'atul Ahmas. Di asal-usulnya, asal-usulnya. Mulanya itu memiliki Atta diparik, nanannya apa? Akto. Memang zaman itu kan ada bentuk materi, yaitu Arba'atul Ahmas yang dikasihkan para sahabat. Dan tentu semuanya tidak keduman apa? Ya kan tidak mungkin semuanya mandumi, nak nuruti jumlahnya besar kan? Tapi ngono-ngono sing wis entuk jatah, yuk kan sing ridho lah. Ojo dulu. Nah, terus ayat ini dinggo makna umum kayak kaidah al-ibratu bi ummil abdila bi khusus apa. Menandri Imam Suyuti nafsiri minal fai'i wa ghairihi. Tapi nak asal usulnya ayat wa ma atakum rasul tentang materi yang dibagikan. Apa materi yang dibagikan? Maka ata diganti apa? Akto di sini asal usulnya no. Nah, tapi saiki sudah di dalil umum. Ya, pokoknya anggar wong sing sunah rasul dalile ya ma atakum rasul. Kowe barang yo ngono ha mesti paling mesti biasa keliru nak dalil-dalil ngono ku. Ya pancen ora duniane no. Maksudnya duniane takin duniane ulama. Ngapain lah. Kelir balik tenang ewo. Wa ma utopo wae ata kang paring. Ya kan iki jelas tengene sarah ge ma atakum mimmalil ghanimah no. Ya tapi itu dulu ya ulang ya. Nah saiki kan hampir enggak ada orang yang ngartekno itu tentang pemberian fisik, Mas. Lebih ke sunnah Rasul yang datang ke kamu lewat riwayat-riwayat sahihah. Ya lakukan kan? Dan ya aneh, fakhuduhu kok lakukan. Ambil. Ayo sajane tapi wis mbok sepidato kowe kok sing tanggung jawab aku. Lah sing pidato kuwe kok sing tau jawab. Nah aku tetap garis lurus ala ulama apa? Naatane nggih, maknane.
tapi berhubung kiai wapian saiki tak bela ha iku asal usule saiki diartekno mubalig ngono ya ora apa-apa ya ya entuk wong isane ngono wis wis ya jelas jelas memang aktaqum aktaqum minal faiz sanging donya fek wa hidane fek fakhudu nak diparingi nabi dikeki ditampa nak ora diparingi aja gremeng aja sampe kaya wong munafik sing iya mas al sing wong munafik dikritik fa illam yu'tau minha idahum yaskhutun ada orang-orang yang hubungannya dengan nabi fa in uqtu minha radu wa illam yu'tau minha idahum yaskhutun. Nah, wong Islam ku sing piye walau annahum radu ma atahum wa rasuluh wa qalu hasbunallah. Nah, orang Islam yang benar itu adalah ketika kan sebanyak-banyaknya fa atau honima atau apa saja kan enggak mungkin ngeratani kan ndak? Misalnya koyo kula misalnya dadi kiai ngekeki jajan atau apa kan enggak mungkin ngeratani kabeh. Lah iku nek wong Islam sing apik tenan sing entuk ya bentuk sing ora ya ben ora. Kabeh ku ridho. Tapi kalau mentalnya munafik iku muni fa in utu minha radu kalau untuk jatah ya radu wa illam yu'tau minha idahum yasad. Jadi sebetulnya ha, ayat ini tentang pemberian materi. Tapi alhamdulillah sing masif ayat iki ku go mau. Apa rujukan sunnah. Ya yes, alhamdulillah rapopo kabeh apik kok angel temen apa? Cuma nak pas ngaji ngene iki anut aku pas ngaji ngene iki. Lah nak pas dakwah ya di sing payu wong jenenge. Ya nak pas ngaji iki ya pas ngaji tok ya anut. Lurus. Wong jelas atakum atakum lho. Terus ning gone sawi ya min amwalil mimalil ghanimah. Jelas urusan materi zaman itu. Tentang materi. Ayo ngentak eling-eling bapak. Mboten nate nekani. Wah, mari tambah goblok. Kadang-kadang yo mangkel maksudnya tapi wis benes. Kowe aja gedeng dosa kena gedeng. Tenak ulama ya ben kaya kula rasa teko. Lah malah ganggu derajate Tuhan. Lah misalnya dekne pidato saku ning ngisor terus dekne piye? Iku termasuk gasab is'ajul mukmin. Ya termasuk gasab iku ngagetno wong. Dosa. Oleh budi dosa semangat. Lho tenan lho Mas. Wong-wong sing nyuwun sewu gak hafal Quran, cara ki Mansur makmum meluntir Mas. Oh, tetep panik ketemu ahline tetep. Tetep meluntir. Ciyut tetep. Hilang kali. Lah. Lho kula roh nyata yo kancaku. Kanca kula niku khutbah. Lalah yayu pinarak Jumatan teng mriku. Lalah yayu saf awal. Ketoke jarak banyak. Loro Mas bariku. Zeyu Gus, cerita kula iki kisah nyata. Gus, wong khutbah ora sekedar ngandani, Gus, menek bareng. Munggah mimbar kan dugae telung ambal. Ngisore Mbah Mun. Bar loro terus sing ngandani iku lho, wis arep njuk sepuro. Soale lucu, Mbah. Ampun Jumatan mriku malih. Mbah kula suwun ampun Jumatan teng mriku malih. Mboten sakake kula tadi. Mbah Mun gujing-gujing. Ya, iki cilik yo ngene iki. Lha iku pelajaran kanggo aku. Mulane kula niku misale toha khutbah terus muni dunia sekarang sudah rusak. Terus yo yakin aku yakin cara fikih tetap mekruh kula ning arep. Karena is'ajul mukmin ngagetno wong mok. Ya iso haram terus iso haram. Sakil Mas. Pokrol seminggu pisan kok. Terus kula roh basahal. Basahal nak Jumatan beto serena di sini. Beto serena kok nak wis meh kumat. Mandek terus sajate digelar ini kok pinggir wis kategorine ning raten. Dan kategorine wis ning raten. Bar salam terus nitih malih. Aku dhisik janggal. Padahal kan cara sofa paling apik kan sofa awal. Ya padha bareng taklete yo. Metu mau alhukmu ya duru mailati wujudan wan. Iku kan ning desa-desa kan khotibe rata-rata alumni beliau kan. Nggih. Mbok bayangno. Saleh muni pas papo terus. Wis ra usah aku, sak kiye Mansur, sak Gus Afif wis mikir. Hak adami harus diselesaikan. Misale munip ya pidato. Hak adami harus diselesaikan.
Enggak boleh kemati ketemu Allah cek gowo hutang. Adami. Bisa rega sapi. Ya lakoni. Utau toha khutbah. Fitnah terbesar adalah perempuan. Cari ke sapi. Wes rohmu. Utawa iku mi hamami wong khutbah. Banyak zaman akhir yang menjual Quran. Lah iya serohmu. Ya saruna bi ayati samanang. Lah sing kanca-kanca se mana? Lah. Sing ingin to orderan iku. Lah sing jenis ngene iki ora usah kok ngarep. Sing padha pegang kertune ora usah. Ngado. Lah engko nek ketemu ngomong apa wae. Kula niku di kisah nyata iki yakin jan kisah. Kula niku didolani kanca kula. Kanca kula akrab teng sarang. Saya kebetulan kiai ireng. Tawase ra to salam ta plek aku. Mergo sugih kula nganti saiki sugih kula. Mal kacek akeh maksud ora-ora kacek. Salami 300.000 nar sale ora-ora. Lu iki cerita lucu menen tak sebut angkane. Dengaran salam ta plek aku. Tafaro kula niku. Dek pidato Mas siji sawal lho Mas. Di sawal cerita fadilah poso 6 dino. Kisah nyata kisah nyata. Man soma Ramadan suma atbau sitan min sawal. Wes pokoke. Ana wong sepuh lugu, ana tambane lugu. Poso tenan. Loro sawal iku poso. Wong dekne kiyaine sowan. Bocah iku papong rokokan terus Mas Bibi rokokan ngopi. Pas wong sepuh sowan dekne pas rokok. Iki kisah nyata. Wong sepuh lek lugu langsung, "Ih, kula getun poso." Jenengan tak nono tenan jebule jenengan gak poso. Oleh muni kula getun poso. Jenengan tak nono tenan jebule jenengan ora poso. Wis. Wae mulai bar kuwi eling aku. Bener Gus Ba, aku tau dipenging. Kayu nak ngia, yo ora iso ngomong sing kira iso ruwet. Rene lho dadi ngekek dhuwit aku nyuap iku Mas. Kaya ikrar apa? Ikrar. Aku ora mentah, pepene kere. Aneh-aneh. Kere gaya uga ora Gus iki. Lha waruan engke wong karuan dhek ora bakal poso 6 dina kok khutbah tentang fadilah poso. Ana wong lugu terprovokasi mangkono. Pasti poso. Aku ora darani termotivasi wong dene wae. Ora ngomong meledak-ledak. Menuntung ya mbah, poso 6 dino gentine setahun. Wah, pokoknya oleh provokasi. Sebule dene pas wong iku sowan, poso wong sepuh iki poso tanggal 2 iku. Oleh muni getun mbah kula poso. Anu jenengan jule jenengan ora. Langsung rene. Saiki nak khutbah gak ngono. Wis bakdo poso insyaallah dilebur. Pokoknya bak do poso insya Allah dosa dilepo. Pokoknya cerita yang harus keliwat-keliwat. Ya Mas Dhani kue ya Mas Tim. Nanti kita rausah sali pidato cerita fitnah Tunisia rausah. Ini kurang iso ngelakoni es pidato. Dunia gini cupu. Ini ku buatan umat itu sakit ya itu. Cari kaca deh. Jujur temen. Ngakoni. Repot-repot terus. Rene, tuananan pas oleh Rene. Biasanya orang tahu Rene. Mungkin ini kiai dia tidak tahu. Bodoh kiai ini kan rapuru saling soan. Mungkin kan? Malah kakak angkatan pak Gulon. Soan. Jadi, gus kuapok loh gus. Dalil-dalil gus kuapok kapur. Jadi ya sekaligus ngadani gue. Ya, nak raiso ngelakoni khutbah. Gue poso Ramadan, alhamdulillah. Kimuki, tuso sepuron. Serasa bakas poso 6 meneng ae wis. Nek ana wong takok, "Ih, hukume poso 6 dina piye?" Jare kiai mriku ono sae. Muni kowe kudu nganggo kiai liya. Golek kiai-kiai sing model kiai toreko, kiai-kiai dalail kan do nglakoni kan? Nggih kula nate didhawuhi kiai niku nggih. Sae. Sae. Tawarai trik dadi kiai. Aman, aman.
Ya kowe padha nek nek pidato rasa cerita hak adam niku. Rasa cerita pangeran lu akeh sepurane. Nak tiyang sae. Mboten saged nyaur teng donya teng akhirat. Terus ane digebuki. Yesus. Suka duka dadi yo Mas Kiai wis. Wa ma te opo ae nah kang nyegah sapa rasul kum ing sira kabeh nahu saking mah fantahu mongko mendua sira kabeh. Wetakulan wedi sira asli manane tako iku ora kok wedi njogo sira kabeh apa ae ngom. Dadi asli maknane itako sangko iutako napa? Iutako. Dadi mujarode wakono, wako yaki wikoyatan. Dadi sakjane itako itu menjaga Allah ya melane lafat itaku aja ini dimaknani wedi ku ya ora pas mergo engko ana itaku ya ana itaku nisa no. Ya maksudnya jaga nek hubungan mbek wong wedok ku sing slamet ngene nek mbek Allah iku ngene. Dadi asli mergo itaku wazan ifta'ala sangka mujarat apa waqa yaqi wiqaya. Ane kula suwun Allah iku jaga. Wis ajaga. Ning momentum sing kira-kira Allah iku ditersangkakan atau disalah paham. Ku aja bakas Allah. Mulane ketika banyak riwayat dhaifah bahkan maudhu'ah zaman niku, kula gadah kitab Musnad Ahmad. Di antara hadis sing kula apalo kula tulis niku dawuh Abdullah bin Mas'ud. Idza haddastum an Rasulillah fadhunnu bihi ahnahu. Kowe nak cerita Rasulullah golek sing paling kepenak. Mergo iki zaman-zaman salah faham. Muhibbu Ali berlebihan kadang dadi rafida. Muhibbu Abi Bakr nak berlebihan kok tangkis ning Sayyidina Ali. Nek kena wong berlebihan kok repot. Mane fadhunnu bi Rasulillah ahdahu wa ahnahu kada wa kada. Wae hasil iku zaman iku Abdul bin Mas'ud nggih aturan. Yo kowe muni kala Rasulullah ya apik wong dawuhe Nabi. Tapi pilih lah sing gak diakibat cara Jawa iku ahnahu sing anak-anak iku nyaman apa? Pilih sing gak duwe lagi. Nah sing aman. Mergo ngadepi wong akeh. Rai ra mustajab bu ijazah duha. Wah. Lagi seminggu wis naget. Iya. Ya Allah. Ya amang semane muni jangkar ya. Wong sumpek raine serai sumpek bu ijazah selawat padange ati. Ora padang, Pak. Iki maksudnya dikira-kira lah. Jadi zaman itu, padahal Abdul bin Mas'ud itu zaman sahabat menangi zaman keemasan, zaman ijek normal. Iku wis diitung. Muni kala Rasulullah wis di. Punah zaman seruwet ngene iki. Terus kok tambah kok seruwet pisan kaya apa? Lan kula nu ngaji wae nganti mati yo guyon. Aku tak eling-eling gawe bapak wong-wong ning omah iku wis seruwet. Mbok ngaji mbok wedekno neraka. Ning omah iku iso dibojo, wedi utang. Ning nggon ngaji diwedekno neraka. Berarti min jahanam ila. Wes karena zaman iku lho, Mas. Mergo fitnah iku wis besar. Lha wong fadhilul haram karuan. Jenenge tanah haram ora fadhile luar. Ngono nak sing berlebihan terus nyalahno wong sing gak urip ning tanah haram. Lho padahal kan yo tanah sing normal kena nggo sujud. Akhire do nantang. Wong alim-alim malah jaraki. Abdul bin Mas'ud iku, Abdul bin Abbas iku malah urip ning Thaif. Abdul bin Mas'ud urip ning Irak. Ya mek ngamuk, rata-rata wong alim dhisik seneng ngamuk. Jenenge ngamuke tapi Islami ora koyo Tuhan opo yo. Ngamuk perkara yo rugi nek aku mok sak titik. Ngamuk opo ora. Diundang ning Batam ngamuke kok yo rugi nek aku nasak sak titik. Opo yo ngamuk. Perkara titik. Kok oleh guyu do kasut dah. Guyu kasut itu ketoro. Guyu hasud itu ketoro. Akhire Abdullah bin Mas'ud cara saiki jumpa pers ngekeki benjel. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas iku abadilah sing mboten manggon tanah haram. Oleh dawuh iki rodok ngamuk. Fadilah tanah haram itu paling banter ke sholat koyok ke alfi sholat. Tapi ciri khasnya Nabi ku nasrul Islam, nasrud dakwah. Itu nasrul Islam itu nasrud dakwah. Lah nak kabeh ning Mekah ning Madinah Islam ora tok ndi-ndi. Mulane Kiai Jawa dalile kok Abdul bin Mas'ud.
Dene ana wong saiki seneng umroh karo nduk mergawe. Iku cerita ora entuk. Ya nek wonge ning ndi? Wonge teko ora ya? Sajane iki ya ora kalah. Kemulang sujud kidam bako muka lafatul. Nah terus nek kiyahu iku ya ora kalah mbek fadilahe. Mung iku ya dadekno akidah sing mlebokno suwar. Nerangno nabi di sifat wajib, sidik, amanat, tabligh. Iku ya ora kalah mbek fadilahe ngambung Hajar. Lah saiki misale cah cilik ngombang ngambung Hajar Aswad ora ro aqaid khamsin. Iya ge jajan. Bedino tawaf tapi ora ro akidah khamsin. Takok isi sifat wajib nabi apa? Ora ro. Ngango. Mboten jare ki munip sementing tawaf. Mboten iki ora ngamuk iki, ngamuk tenan iki. Yo wong iku mikir to yo, yo maksude iku maksude sing sering umroh nggih monggo, tapi yo ngregani wong-wong sing mulang aqaid khams. Lho kula Mas cara ora kadung ki gedhe, seneng lho mulang wujud kita. Apa merbo ngarep tak ulang ngono. Sedurunge ngaji pujian apa wujud. Siapa terus? Ane terus lho. Ya Bu, dirasi wahdaniyat. Terus gak alam. Kita kalimat. Ya berarti saya waras ya. Apa ya? Asli Pak. Jadi wong kudu mikir. Akhirnya Abdul bin Mas'ud itu nderek teng Irak. Sayyidina Ali karma wajah ge urip teng Irak. Abdul bin Abbas teng Thaif. Abdul bin Umar itu lucu mang. Paling lucu Abdul bin Umar. Pas perbatasan. Pas perbatasan haram mbek ora haram. Nak pas rapati pas, ndekne metu. Jadi nak tukaran mbek bojone masyhur. Nak lagi rukun mbek bojone. Ayo, tahajud bareng ning Masjid Haram. Dan api tukaran, ha metu sik. Jadi mereka tukaran kok di masjid ning tanah haram. Jadi tukaran butuh area. Artinya ini, nak kue ngaji muhatam, yo jamin cerita fadailul haram, yo cerita fadailul nasril islam. Paham ya? Kue nak pancen alim tenan, yo cerita fadilai mulang tok, fadilai ngaji ku yo tok, wes kiai semu balik, ngaji ku isen mas. Nara niat kulaan mas. Yo yo biasa papa ning panggung mas, disebut sohibul fadila wal karoma wal wal. Terus bariku terus ngaji maknani. Lho iku nek ora banyak kepentingan isen. Nek gak banyak ikhlas gak apa-apa. Yo dadi kowe yo ngono nek aja menerangno fadailu tawaf, fadailu aqidatil khamsin. Babu makrifatillah. Wa ya awalul wajibat no. Aja mbok wale tawaf bawa. Tawaf bawa awalul wajib. Oh. Maksud kula nggih wong sing biasa seneng tawaf nggih monggo, seneng umroh nggih monggo, tapi kok dono kiai kaya aku sing kampanye pentinge ngaji aqaid. Tak suge-sugemu cara seneng nang umroh gampang aku anu cara gelem. Cara aku gelem diendus tiap tapi terus mulang ini kiku sopo? Sing mulang ngene iki ku sopo? Tapi aja terus kowe gak tau aku merga opo. Lah iya, maksudnya kowe aja terus nglarang mudim terus kowe iku mergawe. Opo? Wis biasa wae kabeh diadepi. Sabab biaya ngono. Dari apa dong? Wong sabab biaya. Jadi sahabat dhisik ku pinter. Kula nate eling, kula eling beda niki tahadus bin. Kula nate digandeng Mbah Mun. Istihad kabeh iku ana regane dewe Mbah. Istihad kabeh iku ana. Kaya apa fadilahe Madinah? Gak ana sahabat sing wani metu ka Madinah. Ndak ada satupun sahabat yang berani keluar dari Madinah. Mergo kabeh ngugemi fadailul Madinah. Abu Bakrin fil Madinah, Umar fil Madinah, Utsman fil Madinah. Tapi si Dinali nganggep ngono iku cara Jawa saiki statis. Terus Nasrul Islam kapan? Akhirnya Sayyidina Ali istihad. Berpendapat, istihad, terus pindah teng Kufah.
Akhirnya nasyarul Islam fi Kufah. Tapi jenenge orang Medina gone fitnah. Akhirnya Sayyidina Ali ngalami fitnah sing luar biasa. Tapi Islam akhirnya berkembang ning dindi. Bahkan saking gedene Kufah, nahwu iku ora dites ikhtilafu ahli Makkah wal Madinah, tapi ikhtilafu ahli Kufah wal Basrah. Saking wis dimigrasi, sing gawa ilmu wis pindah ning Kufah. Nganti ketua wali ora ning Makkah ning Madinah, ning Baghdad. Si Abdul Qadir Jilani. Ora Bojonegoro nggih Mansur. Iku angling dharma iku. Yo Bojonegoro tokoh yo. Sedhi lungkas. Wali ora ono sing adol agama. Wali kok ngalor ngidul. Dadi barokah Sayyidina Ali pindah Kufah, meskipun maaf fitnatin azimah. Regane larang wis ora usah disebut fitnah, regane yo. Tapi Islam berkembang. Irak berdampingan ambek negara-negara Persia. Akhirnya maju. Bahkan era Khalifah Ma'mun iku wis cara saiki saling tukar mahasiswa. Wong Athena belajar ning Irak, wong Irak belajar ning Athena. Mulane ana penerjemahan buku-buku nopo Yunani. Tambah maju. Puncake krungu kabar nek ning donya iku ana jenenge Jawa Indonesia. Wis akhirnya rival-rival politik Harun Ar-Rasyid wis dibuang ning Papua. Terus ra wong udan-udan terus muni Urian-Urian, ra wong udan terus muni Urian, terus dadi Irian niku. Lho pancen tenan, lho sing crita Mbah Mun, mulane teng Iran kan ana fak-fak Mas. Iku Arab turunan Irak. Iku rival politik kan. Ra ro aku nek Pak Kiai tenan dene ngawur. Ora mau ngitung nak bayar sakmene bathi sakmene. Ora aku iku ora. Nak gowo wong 10 gratis itu wae ora iku. Ora wilayahku. Lah ngene ku yo oleh pangeran sugih, pangeran ra piye-piye kok geger. Akhirnya dunia itu global, barang global. Era ning Irak wonten Sayyid Asmani Ahmad bin Isa Al-Muhajir, Irak wonten fitnah terus pindah teng Yaman. Disebut Ahmad bin Isa napa Al-Muhajir. Badhe niku terus kathah sing pindah teng Indonesia. Intine udah dibarokah. Saiki gedene Islam ning dunia iku barokahe mulazim ning haram wa barokahe nasrud dakwah. Nasrud dakwah. Tapi kok ya aja berlebihan terus ora mara Mekah, nek Ka'bah sepi ku sing isin yung sak donya. Lah iku gajarane munib iku. Maksudnya ngene lho, kabeh kebaikan ya diomongno, ora usah berlebih. Kabeh ono fungsine dhewe-dhewe. Misale ora ono pengajian koyo to, ayo ketok Islam mlempem kan. Ana sing papa. Ora ono sing papa. Lah tapi misale ngaji kabeh sing mulang aqaid khamsin sapa. Mosok mulang aqaid khamsin terus 5 juta kan ya berat umat itu kan. Ya 150 sak wulan. Ya mosok agama regane sewengi piro? Iku kan ya sak akeh umat to. Lah misale ra ono ngono ya sepi Islam iki sepi. Lah misale ngono kabeh ya taqabbal wa minamkum. Taqabbal ya guys. Wis sang andel aku wis wae dadi ulama iku sing legowo. Wis kaya kula niku legowo maksud wis. Legowo wis maca Quran wis pengen. Tema sing dibakas Allah iku bakasan. Aja bakas tema sing diciptakan manusia. Lengke misale hubungan sampe cek pilpres, cek pemilu, cek RT RW, wis pangeran ngutus wa ahsinu inna wa yuhibbul muhsinin titik sudah. Kita disuruh ihsan. Ambek pilpres sapa wae, calon presiden siapapun kita baik. Karena Allah memerintahno ihsan. Lah soal ana wong suudon iki entuk apa Gus Afif kok milih iki? Lho suudon profesi kan saiki suudon niku profesi. Lah repote kan kadang sing suudon niku bener kok tenan lha. Sing mari perkara ra iku. Ya entuke wis udane ne. Oleh sakjane cara anggere wong hubungan mbek Allah kan kepenak. Allah ngutus wa ahsinu merga inna wa yuhibbul muhsinin. Mbek calon presiden sapa ya apik, mbek sapa wae ya. Kaya aku kula kan seneng ulama misale. Ya mbek mbalek ya apik, tak sangon. Iki lho rambut. Iki mbok dol ya kenek gratis. Engko misale ketemu muni tak sirani fadhilul haram. Weneng deh. Lah piye kiai-kiai sing ra kelar umroh tak critani fadhilul dakwah. Nah, kiai ra kelar umroh tak critani fadhilul haram terus nangis. Lha kula niku kiai tenan, mboten kiai kaleng-kaleng. Kula kiai tenan kula. Nate Mas ngisi wong haji. Kula crito, nggih haji nggih sae.
Tapi ridho be kodok kodar gesai, mulang gesai, itikaf di masjid. Ono kiai nangis, nangis itu pulau lu kiai paling tak seni tunggunya jenengan. Tapi ya sebab cerita bang. Wabe kiai gus nak nerang nawang kaji, lepas nawang kaji cerita Fadulah Mekah Medina. Ya kulo nangis, kulo orang arah kelar kaji. Tapi nak jenengan gak adil, guys. Pokoknya lek kajil mabrur lah saya jaya ini lah boh. Birul walidah ya mari swargo dia mu ibu cu ge. Swargo kere sabar ge. Swargo sujud tengah malam ge. Swargo tarku zina ge. Swargo pokoknya akhirnya hadirin senang kape. Seng haji masih rada gerembang. Kok ramu muji-muji haji. Aku lo kan kita nanti omongin. Gue saat tenang aja ke gerembang lah. Mungkin juga aku ramu sangoni rapopo. Tibang anut kowe Islam rusak omnya. Wong kabeh yo mate nabi kok kon ngalem ibadah haji tok. Ibadah sabar fakir asam abet ngawur ngawur. Wong fakir iku pakete iku yo fakir sik diamuk bojo mesti ku sak paket. Fakir plus kena ompreng iku sak paket. Fakir plus ra dipercaya tangga iku yo sak paket. Lah mulane akhir Abdul bin Abbas manggen teng Thaif. Abdul bin Umar ning pinggir tanah haram. Sayyidina Ali total teng pundi? Irak. Teng Kufah riyen. Riyen nate mbangun crita niku secara global terus kula goleki takbir takbir. Dadi kabeh ono regane. Kados dadi kiye kados kula ono regane jajal mulang ngene iki lho ya. Nganti asar. Ana sing sak jam regane sak mono. Dicara wong perhitungan kok ya. Mosok retail untung mengeranu sayang, Mbak. Gak ngarah dikalano retail-retail ngono. Cara dikalano ngenes, Mas. Cara perhitungan. Cara perhitungan. Lah nek sama Allah wa billahi wa fillah min huwa la huwa fihi cara suram topeng. Wa ilaihi. Pokoke urip iku ya lahu krana Allah. Nek di rezeki ya orang ana apa ya minhu wa lahu wa ilahi wa bos urip ya fihi ing dalam Allah lahu ya krana ilahi ya menuju Allah wis penak aman-aman kabeh iku Allah wa kumanu wa mate apa enak kang nyegah sapa kanjeng nabi ing ma wa mana wa mate apa enak kang nyegah sapa nabi ku ing sira kabeh anu sangi ma fan tahu ya mongko mendo sira kabeh. Ya ya sing dipuntosna nabi ku dak wah nek ndelok MC ku ora iku dadi dak wae dilakoni sing nahakum ya pantang ya sing diutusna nabi ku dak wae nek ndelok MC niku nah.
Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya. Amin. Tunggu video dari kami bersama Gus Baha. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.